Hong Ulun Basuki Langgeng. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sepuh pining sepuh, saunana hadirin sekalian ingkang kula hormati. Wedal menika sedaya pramugari ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Ugi sugeng pinanggihan malih kalian kebiar adiluhung. Seni Buta Tayub Jawa Timur ala Tenger. Sesarengan sound system profesional putra tunggal saking Pal Tirto Yuda Kota Malang ingkang dipun pandhegani Cak Pitoyo. Wedal miko makaryo kalian video syuting profesional Tik Production saking Kayu Kebek Tutur Nogo Jajar Pasuruan ingkang dipun pandhegani Cak Tekno. Wedal miko panjenengan sedaya makaryo kalian Tayub Campur Sari Adilaras saking Telatah Krebet Malang Pasuruan Jawa Timur ingkang dipun pandhegani Cak Sariman. Bapak Ibu saunana hadirin sekalian ingkang kula hormati, saderengipun panjenengan sedaya wedal miko tindakaken seni joget langan beksan langkung rumiyin pramugari badhe gelar salah tunggalipun tari remo kembar gangsal ingkang dipun tindakaken ibu-ibu warangono saking Kita Malang ingkang dipun pandhegani senior warangono Jawa Timur Mbak Erni. Taremo sekalian kasebab taremo gaya pria sugeng amriksani semoga. Halo. Cek. Timur asli sesarengan hati laras Tayub Campur Sari Kabupaten Malang Krebet Timur Panjen Seniman Tito Kuyup Rukur Sakrokoco Ojo nganti leno sedaya bumi yasa lestari widodo adilaras tetep jaya.
Cek. Hatur pambagya dumateng para rawuh sadaya. Mangga pinarang langkung sakeca Amir seni kesenian kita ing telu manika. Sampun datang totolan cerah mbok marami kita lepas nyuwun sih kenging Bodoh kang isih Jaman sing ganggu
katur dumateng Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang sampun rawuh wonten sak lebetipun terop sak derengipun kula atas nami pramugari Cak Supri ugi Cak Santo wedal menika ingkang dipun pimpin kadang kula ane pramugari Wonogiri Mas Hadi Wijaya sak derengipun nun si agunge pangapunten dumateng panjenengan sami. Mbok pilih wedal menika menganggo lambahipun Taremo. Ananging Taremo dalu menika badhe kawontenaken sumpingan utawi penghormatan nggih. Langkung rumiyin ingkang kula suwun kanthi sanget panjenenganipun Bapak Yanto ugi Ibu Yanti ugi adik Cindy ugi adik Pradana monggo kula suwun kanthi sanget tindak dumateng sasana pagelaran saperlu paring penghormatan dumateng warangana ingkang sampun rawuh menika dipun tenggo Mbak Erni kali rencang-rencang. Monggo Mbak Titi kali dikidungi mangke kula lanjut malih. Monggo sekalian dipoto ugi Sandang pangan bejo loro pati iku pritungan barang kang mesti sambung bareng gawe ayo sehati ngati mureh gampange golekane Semanun dumateng Bapak Yanto Ibu Yanti Mbak Siti Mas Pradana ingkang nembe paripurna paring penghormatan pun. Salajengipun ingkang kula suwun panjenenganipun kadang besan nggih Bapak Antoro ugi Ibu Susiana monggo dumateng Bapak Antoro so Ibu Susiana saking Morejo monggo kula suwun tindak dumateng pagelaran nggih saperlu paring penghormatan. Mangke saged dipun wakilaken Mas Ngarto. Baik, Dik. Ayo El, ngitung El. Mari dilanjut. Ayo. Ayo Dek Sus. lalonan Japri Alon-alon pokok kelakon. iki karo ngenteni keluarga besar. Iya. Durung kabeh. Oh, temenan ini, besar temenan lah ini. Sana, ayo. Ayo Sus. Ayo karo dikidungi kok ya marek dhewe ae. Aku te foto denge. Kok ki aja foto kowe, aja foto. Ha iki. Oh, iki berarti Iki. foto tapi bayar ngono. Ya Jo, aja banter-banter. Ora rono tapi. Apa, Bu? Mana? Oke, cek niki mari tak lanjut. Oh iya, monggo yang foto 50.000 langsung jadi. Umumnya foto 10.000 ya, Ti.
Iki munda, tandake 5 ya 50. Sampun. Ayo. Guyon Pak, guyon. Mboten usah pun. Lah 50.000. Temenan. Ayo gitu nggak Er? Iya, Mari iya. tak lanjut Er. Ya, golek namanya ya Cak Pria. Beres. 50. Murah. Maju. Pereng sinikya. Kinawe kelar kelar ditata rapi sarwa dikelar sarwati senadyan ana pengaruh kaya bledek ngemper persatuan kita aja nganti buyar buyar. Ye semanun. Balik. Balik nang sing mlenti. Ye semanun. Monggo salajengipun ingkang kula suwun ingkang kagungan wilayah panjenenganipun Bapak Kades Edi saha Ibu Sul nggih ingkang dipun dampingi keluarga besar saking Mbak Yanti nggih Bapak Asis saha Ibu ugi Bapak Tokok saha Ibu ugi Bapak Ganto saha Ibu kula gandeng keluarga besar saking Tosari nggih Bapak Kinok saha Ibu Bapak Sugeng Pramugari saha Ibu ugi Pak Trisno saha Ibu ya masih pelandang ya wajib nempel R Mas dianyari monggo dumateng Bapak Lurah ugi keluarga besar ingkang kasebab asmanipun monggo sekalian dipun foto polai fotone munda sak ceretan ayo Cibrut karena dikitungi Iki, ini dia. Pak Lurah, Bu Lurah, mana Bu Lurah? Langsung geser warangan, rana, cek ini dipoto. Gue nek akeh orang ngono ini nang ngarep. Ayo Pak Anggi, wangan nata Pak Anggi. Ayo, Ki warang ngono ini nang ngarep, Dodok ning ngarep jogete. Dodok ngarep. Semburi diatur Pak Santo. Penjalukane wonge ngene. Kurang rene Pak Asis. Nah. Masih duduk Pak Tinggi ana tengah. Mbah. Monggo Pak Tinggi wonten. Ning ora patut ta? Kok tadi ngedok. Ayo. Maju titik melengkung. Marine action jempol. Loh, sing cilik ana ngarep, Kene nang pinggire Bu Erni, Ah, kena. Nang pinggire Bu Ermin. Ah. Ayo. Sik, kurang. Hah? Oke, gantos nggih. Gantos. Tadi mepet Pak Asis. Pak Santo.
Wis, monggo. Wis rame. Penumpangi rame. Wis. Ayo ke Ciprut kalau dikidungi Ciprut. Ayo. Lah iki tak celuk didik lho. Ayo. Urip nang donya sepira tak umpamakno wong mampir ngombe wong mampir ngombe. Tukar lan padu wis tutuk maneh mlayu sing rukun sak kanca kancane. Yes, Pak Nuwun. Sing jero sing ngandang. Salajengipun keluarga besar saking Podokoyo nggih. Kula aturaken dumateng Bapak Termin, ugi Bapak Sumarto Soibu, Bapak Bowo Soibu, Bapak Agus Soibu, Bapak Dharma Soibu saking Wonogiri menika nggih. Ugi Bapak Agus saking Wonogiri, leres lagi. Nggih. Bapak Tony saking Wonogiri. Ugi Bapak Wondok saking Wonogiri, Bapak Sucip Wonogiri. Ugi Bapak Suprat, Pak Dedi nggih, Pak nggih, saking Wonogiri. Bapak Roni nggih, Soibu saking Ibu Sukar saking Podokoyo, monggo. Ugi Bapak Mawang saking Wonogiri, monggo. Dumateng keluarga besar. Sampun kula celuk Pak Santo. Pak Wondok, Pak Tony, sedaya sampun kula celuk, monggo. Siapa dia yang hitung? Oh, Lili Mustika. Kak Wani. Lili. Ayo Li. Ya munggah dhewe, Mbak. Ayo. Pak Wondok, Pak Tony. Monggo, sing dereng. Monggo Pak Termin. Bisa. Bisa Cak Pri. Sampun. Tipu daya lemasku hukalan manis pengomongane
aja percaya tembok nan rene yen dorong weruh buktinya Matur nuwun Bapak Sucip Soyo Bapak Swondo. Monggo salajengipun ingkang dipun suwun Bapak Dharma Lingga, Bapak Dharma Ibu Lingga, Bapak Dedi Ibu Tatin, Bapak Mawan Ibu Nuri, ugi Mas Agus Ibu Eva, dipun sarengi Ibu Jayat, ugi Ibu Supar, kabarna tiyang sepuhipun saking Ibu Yanti, ugi Bapak Yanto. Monggo dipun sarengi Bapak Trisno, so Ibu Rini, Bapak Toko Ibu Ida, Bapak Asis Ibu Diana, Bapak Ganto Ibu Evi. Monggo. Bisa Pak Agi. Celuk. Monggo Ibu Jayat so Ibu Supar. Oh, sampun. Ibu Jayat monggo. Ibu Hertati. Monggo dipun suwun foto. Monggo Ibu Suwiyani, Ibu Painah, garwanipun Bapak Sucip, garwanipun Bapak Swondo. Monggo. Bapak Mawan, garwanipun Mbak Nuri. Sampun yakin foto langsung jadi Pak Ama. Murah meriah foto langsung jadi. Moga keluarga besar saking Tosari kang kula suwun Bapak Adi, ugi Mbak Weri, Mas Rudin, Mbak Widya, Mas Dedi, Ibu Yuli, Bapak Joko Bokir, Ibu Ismawati, ugi Bapak Asis, Ibu Diana, Bapak Toko, Ibu Ida. Monggo. Oh mari. Bapak Trisno, Ibu Rini. Monggo Mas Rudin, Bu Widya. Monggo Kang Joko Bokir sing mari mencok naik di atas panggung, foto langsung jadi. Bu Ayare di tempat. Monggo sambil dikidungi alon-alon. Wong mulane
ndak nembolono rasa Semanun kula wau keluarga besar saking Podokoyo ugi saking Tosari ugi sepuh bining sepuh ugi saking Wonogiri kang nembe paripurna. Iki masih apa ngendang andalan iki ya keluarga besar. Celukun juga. Siapa dia? Juga. Monggo. Ayo keluarga besar. Tanggapan foto tok ini sip ya. Marem. Eka. Langsung Go geden jadi. karo Pak Sariman juga. Khusus mengendang Ugi. gratis. Oh, gratis nih mana nang Erdika. Ayo. Ugi dipun dampingi keluarga besar saking Morjo, monggo sunggal Bapak Edi, Soibu, Bapak Karto Soibu, ugi Bapak Sukir Soibu. Setelah ini bisa dilanjut Mbak Edi. Oke, siap. Oh sekalian segenap perangkat desa. Nggih, monggo segenap perangkat desa Podokoyo. Kancane nyambut gawe. Monggo. Ayo Mbak Erni karo angkat. Monggo. Selamat datang di foto studio ADL. Oke, ibuke durung munggah ki Er. Kono tengah Pak Santo. Monggo, Bun. Jangan lupa istrinya ya, jangan sampai carry. Oh juga wis munggah iku. Ya. Pengendang andalan Jawa Timur. Iya. Ibu nang tengah Pak Santo, ibu. Perangkat desa kabeh. Mari ki gek genten mari ki. Lho jare langsung. Sebagai calon Pak Di. Ibu Sujarwati, monggo. Monggo Ibu Sujarwati, dinteni R. Monggo Ibu Sujarwati, ki ajeng susu dicret. Ayo monggo Ibu Sujarwati. Nah niki. Monggo. Monggo. Rata kon bengkong Pak Santo. Jangan lupa bojonya. Surabaya kampung Terus kalian santar banyune santara dadi wong tuwa ditutur sing bagus supaya anak bener gune Mas Yanto Mbak Yanti bener lah
kunde zaman kita zaman pembangunan sing dibangun ing segala bidang mula jang lalekno bidang kesenian seni budaya Jawa ayo diuri-uri tontonan Jawa Timur mikir wilayah seni daerah kaduwe aneh tari rimba tayub campur sari mula sing tak jaluk adi laras bisa lestari hei sing asem semangat adi laras cak sari mah krebet malam grup malam Indonesia jos adi laras maneh wis urung pemotretan sudah apa belum? Sudah. Olahraga ya? Oke deh. Mari ditempel, disumping, ayo semangat olahraga. Ayo Lili, geser ke kiri. Mbak Elo. Jarak 1,5 meter. Sik goleki nadane. Bon arena apa malam kita kira mak lagu boleh bon arena kandung senang kita kira lagu boleh ayo so adi laras so ayo Cak Sariman goyang koplo dong Mas Uye iha yo terus kalau ku pandang kerlip bintang ada jauh di sana sayapku dengar bagai melodi yang pertama detak jantungku seakan ikut irama munyer dong karena terlena oleh pesona irama kopi dangdut api asmara yang dahulu pernah membara asik semakin hangat bagai ciuman yang pertama terasa kembali gelora jiwa mudaku karena tersentuh alunan lagu irama kopi dangdut majuli dangdut majuli dangdut belok kanan nih dangdut kanan dangdut aduh li kon kok meteng li gara-gara kena dangdut Mbak Hermin langsung meteng iya gara-gara dangdut nang tukang syuting lah kok endun si dijaluk Pak Yanto yang ini iki lho ya laki-laki ayo meduranan terus dangdut pangapura sayang Malia pensiun pamelena Bapak Sugiantoro
Ibu Susanti Balena Pakapora mulai ngejung Panabi salah nyoon sepora ayo ayo Jos, iya jos, jos. ayo goyang lagi kembali bersama di Laras ada Putra Tunggal Audio Yang digoyang-goyang badannya digoyang-goyang asik. Yo dikeo-keo pinggulnya dikeo-keo enak. Penari remo yang bikin hae di suasana pesta. ayo Mbak Titi Penari remo yang bikin hae bikin hati gembira. Dangdut, kanan dangdut, kanan li dangdut, dangdut, kanan kene li kene dangdut, li dangdut, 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 terus neh balik balik li balik ada kon wis gak iso mandek kabeh wis ada kon dol kabeh baterainya dol yong awas hati-hati berbahaya ya yang belum hamil ayo saiki mike di Mbak Titi mik ayo digondol siapa mau mike Iki, Bude. ya ayo kita sahur manuk Ya, tanya jawab. sampean takon aku sing jawab Oke. ayo Adi Laras Adi Laras. kok meneng ae Adi Laras. Ayo, ya. ya Ayo Bang Uye. Ya. iku campur sari Cuak. cuwok oper Ganti. bumil amit cabang bayi Kok melok loh. mantar dan ketularan Pingin ya. pengen wedok Mbak Erni. oh tuh sing tengah iku lho Mbak Erni. efek corona meteng ayo Gara-gara ini loh, dangdut. Bapak Sariman iya oper sing jawab Mbak Elo Aku tuh. ya iku pimpinane wes cilik dawa ya iki oper limusin Putra Tunggal Tech Production menisan li Nisan ya. ya Iku pandukunge. oke semoga lancar jaya Amin. ayo rame Bapak yang sing duwe gawe ayo digoyang Mbak Yanti rame tari nemu pambukan hiburane mula sing penting dulur dongalan restune muga-muga padha lancar selamat rahayu kajate Mbak Titik sedih
tetap lestari.
olahraga bareng-bareng biar sehat, terhindar dari segala virus berbahaya. Spesial keluarga besar Bapak Sugiantoro, Ibu Susanti, Yanto Yanti, iya, Yanto Yanti. Putra Tunggal Audio, yo Kang Pitoyo Tambaono. Luwe gede patenono timbang kepisahan, renjang sulit tarik mengisang mundo-mundo marang kula warga lewat ginjang ing alismu kuasa andam rasane ngatiku nadyan musling seryosanku aku isih mampu ngateni selamu mongko kowe kocak gunung senajan kocak gunung untuk adikmu jiwa raga kupang burung kehormatan ruko ngarepi hijau urek ono kuda gede kowe tak tukoke asa isine kowe apa-apane senadyan sesidang mesti kalah sengaja. Ada sponsor lewat. Tunggu setelah yang satu ini ya. Oke, ada satu permintaan lagu. Yo, kangen suarane. Hai. Ya, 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 ya. Say. Adi Waras. Sayang aku kangen pada
padamu, kangen beneran hanya untuk kamu. Sayang aku cinta padamu, cinta beneran hanya kepadamu. Kangen suara kangen guyune sing bisa nyanding, sing bisa nyawang riko hasun eman. Ayo kangen kebiaran kangen kelarunan dinolong lagi yang hati suci ambi kembali hati. Yo goyang, ayo Pak Yanto goyang yuk. Asik grup peminum asik. Spesial buat Sinoman semuanya. Monika sesayang bisa keturutan, muka-muka manis sesendingan, tangan si bisa hilang sampai ke layang-layang terbayang-bayang. Suara guyune sing bisa nyanding, sing bisa nyawang riko hasun eman. Gading kebiaran dinolong lagi yo di hati sisi ambi kewangi hati. Yo suara suara semangat, semongko semangat sampai tua. Adi Laras lanjut. Lah oleh sembarangan nyare palen tak gorangan bila manja babila dola sayang, bila manja babila dola nabor bini galorong selampet mola sayang sanontot teka polong kak yanto sanontot kak polong setong dua telak empat lima tiga tak ada guling oca tiga nambah si tombak numpa beca ada kodungan aduh sayang tiga nambah si pentaan tiga nambah si pentaan syukur ngocak tangane ada burungnya setong dua telur empat lima launan tiga tak ada guling oca tiga dalam bola nabur bini dalam peti saya
Eka saja Pak bila mola Eka saja bila mola Dapat tangis dalam hati saya. Hai. Katur teman-teman Bapak Ibu saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati. Saderengipun kula atas nami pramugari Cak Supri Cak Santo ugi Mas Adi Wijaya. Saderengipun nun sing agungi pamunten dumateng panjenengan sami. Mbok pilih dalu menika sedaya pramugari kula wau. Mengganggu lampahipun tari remo. Ingkang nemekon asik panjenengan pirsani saringan kanthi lumampah prayogi saged. Nanging ingkang utami sedaya pramugari kula wau kepengin derek-derek mangayu bahagia lajengipun Bapak Yanto Soe Ibu Yanti selaku amigu ganti. Mbok pilih lampahipun taremo wedal mika badhe kasilipaken taremo penghormatan utawi taremo penampilan. Nanging tujuanipun boten ateges kita saling berlebihan, boten wedal mika sekedar sambung rasa kemawon antasun Bapak Yanto Soe Ibu Yanti kalian undangan sinoman ingkang sampun sami rawuh. Kejawi saking menika sedaya pramugari sampun bercatos sanget. Gandeng ingkang rawuh menika tokoh-tokoh penggemar tayub. Pramugari sampun bercatos sanget. Mbok pilih lampahipun sampur penghormatan dalu menika ngantos paripurna. Badhe lumampah tertib aman sae boten-boten sambikala punapa. Pramila saderengipun panjenengan sedaya wedal menika kula suwun ngurmat tindak dumateng sasana pagelaran setunggal-setunggal. Langkung rumiyin ingkang kula suwun kanthi sanget tindak dumateng pagelaran. Panjenenganipun Bapak Yanto Soe Ibu Yanti ingkang dipun dampingi Ananda Cindy ugi Ananda Pratama. Monggo. Monggo teman Bapak Yanto. Ugi manten kekalih ugi ingkang dipun dampingi Ibu Supar, Ibu Tati ugi Bapak Toko, monggo. Ingkang kasuwun, monggo. Ugi besan kekalih monggo Bapak Antoro Soe Ibu Sus monggo. Ugi bisananipun leluhur nggih
panjenenganipun Bapak Eri ugi Bapak Gusmin monggo. Ingkang kasuwun jogeti Bapak Hartoyo kalian Bapak Wondo monggo. Kalian dipun bang nggih Bapak Hartoyo. Posisine Mas Santo. Mas Santo wonten mriki. Pak Santo. Dumateng Bapak Sucip saking Wonogiri monggo kasuwun jogeti sampuripun leluhur nggih.
dawet bisa lawan karo wong anggeles keges dahati itis sang rama padha kala ing rat satriya Mahaning ciptaku karunia mahawiku karikono ayu munggah sajan saras iris do Gusti ngakose mugi kersa Marising kersa rika garising rumangsa rika kakang nena bengi randane sing tau ngerekan tinggal isun dipiloro sing kumat isun tangga bapak make ono nanging ono jodoh ambirika Baran lupute Maria disepeleaken sampe awak garising rasa rika garising rumangsa rika kakang raina bengi son pikirake peranggane sing tau ngereke timbang isun dipiloro sing kuat isun nyoba mumpung emak bapak maki ono kawin nono dudu ambika Pomo salah
darat rupa kepek samaran. Ora heran akeh wanita sing kepimpang. Kacul-kacul darat tresno yo mumpul lanang. Ono sing ngarani pokok wedok pipangan. Kacul jaran lagi golek mangsa. Wong wadon sing dadi sasaran. Rapa duli tangga omong rawan. Sing penting bisa ngasah beda. Bajul darat, Pripate jalanan bajul darat, seneng keluyuran. bajul darat. Yen wis oleh pangsan pasti digoyang. Bajul darat ra ngerti aturan. Bajul darat, Wong nuruti sedan. bajul darat.